Tapi aku terus terang mangkal dino iki rek. Soale ket biyen aku nyepik ora iso-iso. Nyepik karo wedok lho rek, mesti gagal. Loh ngene dipalesi rek. Oke, iki kowe sing garai aku gak sukses-sukses lek misale nyepik karo wedok. Oke, fine, karepmu wis. Mbok kate ngomong-ngomong karepmu wis. Tapi temenan rek, aku bingung. Opo arek sing pinter nyepik iku mesti good boy? Arek-arek sing pinter nyepik iku mesti ono ae carane. Ceno iso gawe arek wedok sepikane iku terpukau. Contohe sing koyo ngono kuwi to, cuan. Iso ae carane arek iki. Utake ku muter lek gawe masalah arek wedok kok ngene iki. Koyo aku ndek ngene iki, mesti kualiane ku kabeh. Terus terang, aku mesti soro lek nyepik arek wedok. Mbok, mesti lek aku nyepik jawabane. Aji, ya. Ayo balas. 15 menit kemudian. Yo balas saya. 3247 menit kemudian. Sebuah. Nah, iku larek gagal maning. Tapi aku pengen takon awakmu kabeh. Kok yo bisa koyo aku ngene mesti susah, opo sebalike mesti berhasil? Soalnya nerapno tips-tipse boyo-boyo iku. Aku pengen roto, kadang aku akeh. Soalnya menurutku rek, pinter ora nyepik iku, ora iso dadi barometer to ya. Kan yo kudu tulus pisan to ya, kudu sepenuh hati. Dadi kata-kata sing dukamne kudu 100% dari lubuk hati yang terdalam ya to. Koyo aku nek lho rek, mesti tekan lubuk hati yang terdalam itu mesti. Contohnya kok ini. Aduh, ampun, iku jujur. Lah timbangane. Hei, papamu pelukis ya? Hei, kamu tahu kenapa malam itu gelap? Perbedaan kamu sama bunga apa, yo? Aduh, iku gombal rek, gombal. Kon ro gombal iku apa? Raine wak sunare lho. Sopo nek aku? Gak. Ya wis laris ngono ya. Aku wis males bahas nyepik-nyepik maneh, nyepik wis males. Oke lah, langsung ae wis pertanyaan dino iki. Pertanyaan dino iki tekan iki lho. Hei Bayu. Tak aku takok, aku Casuban, jenengku Faisal. Aku ditakon awakmu yu. Ono apa nek di videoku kadang gendeng, stres, kadang yo genah. Opo kok niku aku takon. Opo? Aku opo? Aku biasa ae. Kan aku dasarnya aja ngene ya, spektakuler, spesial, ganteng. Dulure Brad Pitt sing ilang, tapi yo fleksibel. Iso gendeng barang. Yo, iku semua agar membuat harimu lebih berwarna. Apa sih? Oke lah konco-konco suwun kabeh wis nonton video iki oke. Oh yo, kon kabeh sing senengane nyepik, ojo lali lek nyepik gayo bitok iki lho. Penak cepet gak hengan. Terus lek golek kanca yo penak, hari dikocok to. Semakin dikocok, semakin bertambah teman. Terus yo bisa dikene aplikasi anyar jenenge Flip lah, misale kok golek kanca penak. Dadi gak ngene to lho. Lek nang dadi kanca, lek nang kiwa ora, flip-flip itu. Oke lah, ngeten mawon pun. Gawe kok kabeh sing video iki, ngenten pun.